Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Pangersanipun para pinisepuh dalah para kesepuan sedaya, bapak-bapak sesepuh ulama dalah umarok, pengurus MBJNU Kecamatan Mungkit dan Neven Organisasi, mungkin kita muliakan panjenengan Bapak Kiai Haji Agus Soleh Ismail SPDI saking Sempu Secang Magelang. Hadir ugi wonten tokoh masyarakat DRS Muhammad Atak Takir saking Brunei Darussalam. Ingkang keras dengan pulau kalau cak meriki puji Pak Atak oleh datang di Indonesia. Porlenggah kakung dalah putri ingkang kita mulyakaken. Dalu menika kula matur nuwun dhateng pengurus gerakan pemuda Ansor Kecamatan Mungkit Magelang ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka pengajian selapangan. Boten namung panuwun kula dhateng Allah, mugi-mugi matur nuwun kula dhateng pengurus GP Ansor Kecamatan Mungkit Magelang. Matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, inna askaran nasi lillahi tabaraka wa ta'ala askaruhum linnas. Cara jawinipun Kanjeng Nabi ngendika, sak temene wong kang paling bisa syukur yang Allah, ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun yang padha-padha menungso. Menawi kula matur nuwun dhateng pengurus GP Ansor Kecamatan Mungkit ingkang kleres sanga-sanga menungso, menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti. Para rawuh, judulipun menika pengajian selapanan nggih. Menawi selapanan menika tigang besok gangsal dinten sepi sisan. Bila Kanjeng Nabi ngendika, ida madho alal mu'mini arba'una subahan walam yujalisil ulama'a kosa kol guru wajah suruh al-kabari. Nabi ngendika yen ana wong mukmin zaman patang puluh dino ora lingguh bareng-bareng wong alim para ulama
ditibani penyakit loro. Nabi ngerti kok siji kosa kolbu atos atine. Pengkale wajah suro ngal kabair enteng lakoni dosa gedhe. Wilo Ansor menika cerdas. Sak durunge 40 dino dicegat 35 dino ketemu kiai. Untuk menghindari benora atos atine ora gampang lakoni dosa gedhe. Iki manfaate pengajian selah. Malam niki lak malam studi won iki. Menawi studi won rumiyin jenengan ngaos terus niki ngaos niki ngadepi wijang dinten Rebo ngajeng niku wis pas 40 dina Rebo nek wis nggih ngajeng Rebo nggih Rebo nggon nuwun sewu nyegat tekane atos atine lan nglakoni dosa gedhe dicegat melalui pengajian selah. Menawi kal dosa itu nak kumpul-kumpul kiai, itu bahaya. Malah jami pun menaik sakit ngaji, jadi kau sakit dinten gimana? Murite Sunan Kalijogo sregep ngaji. Seorang pemuda ahli mikir. Pemuda niku bahasa Indonesia coro jawane Joko. Joko ahli mikir, sregep ngaji, rekoso le mangkat ngaji, numpak getek di Songo Boyo 40 sampai dino. Seorang pemuda ahli mikir, pemuda niku bahasa Indonesia coro jawane Joko. Joko ahli mikir, lajeng diparabi Joko mikir. Londo arep pendidikir rapi saling mulai tinggir mudin benar niki kalau tinggali wadah infak ye monggo kan keluar dari akan mau selawat ye selawati selawat purworejo monggo lotian purworejo monggo Kanjeng Nabi ngendika jawu mardo kumbis sodakoh Nabi ngendika obatono penyakitmu nganggu sodakoh nganggu infak. Hadis ini ditulis di Grand Jam-Jam wonten ing depan Masjidil Haram ten Babul Malik Abdul Aziz. Nabi ngendika obatono penyakitmu nganggo infak musodako. Kula ana infak mudun dengan isi diniati ngobati penyakit mangke kanggo ngaji saras penyakit amin. Nek lek isi murah ki obat, lek isi sithik obat sing murah ki bener. Pasane diabet. Dan mau selamat menurut Allahumma salli wa salim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma salli
Ibadah kita.
monggo badhe mungel pikir mbon saged nyungel ting. Joko tingkir ngaji saben dina. Rekoso numpak getek disangga boyo patangku. Setunggal wekdal Joko tingkir mangkat ngaji numpak getek disangga boyo patangku. Ana kancane siji ra mangkat keri terus copot boyo njogo lagu. Mudeng boten iku. Lagune yang iki apal kabeh. Iki boten sing keri cokot boyo monggo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing niku ulama besar. Bahkan wali dados raja dengan gelar Sultan Hadiwijaya. Sarenipun wonten Gemolong Sragen. Kula kala wulan suro kepeker ngaji teng mriku. Teng caket makame Joko Tingkir. Wonten ing Kali Jambi Sragen mriku. Joko Tingkir ulama besar. Keturunan Joko Tingkir banyak menjadi kiai. Di antaranya Simbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari Tebuireng Jombang, pendiri NU, niku keturunane Joko Tingkir. Waliullah Simbah Kiai Haji Mutamakin Hajen Pati, keturunan Joko Tingkir. Sing dugi Mbah Sahal niku. Mula Joko Tingkir niku kiai gedhe Waliraja. Karo kiai iki sing duwe adab, sing tata krama, sing sopan santun nuwun sewu. Mula nyanyian Joko Tingkir kok wis dawet dilereni. Ora tata krama karo kiai iki mboten. Mudhun mboten. Diganti tukang parkir ngombe dawet. Mudhun mboten. Ning dawet tetep penting wong pangopo jiwa kok nggih mboten niku. Dawet tetap penting. Lah wonten Jawa Tengah niku dawet ingkang terkenal wonten kali. Sisa dawet ayu Banjarnegara nggih mboten. Ping kalih dawet ireng Kutoarjo. Kula sampun dugi Banjarnegara, kula meningi dawet ayu Banjarnegara, bakule malah lanang jenenge goblok lho. Sinaran dawet ireng Kutha Arjo tembayan bakule wedok jenenge Melani iki mboten lho. Ono tulisane kok Melani kan itu. Mudeng mboten niku. Dawet tetep penting wong pangopo jiwa. Nyambut damel niku penting. Mula Allah ngendika hadis qudsi. Allah ngendika harik yataka unzil alika rizqo. Obahno tanganmu kowe tak duwe rezeki. Dawuhe Gusti Kanjeng Nabi 11 tahun buruh amun wedhus. Dadi buruh ki ora asor. Wong Nabi tau dadi buruh, sing penting halal rezekine, tentrem atine, nggih mboten? Kanjeng Nabi tau dadi buruh 11 tahun buruh amun wedhus. 16 tahun Nabi dagang bakul. Nabi 16 tahun dagang, mula Nabi Yuswa selangkong tahun ekonomi sampun mapan pun sugih. Lajeng Nabi dados semanten pikantuk Dewi Khadijah, gandeng Nabi pun sugih dados semanten mahare mas kawine mboten sekedhik unta kalih dasa dereng mendhanipun.
kali dosa untuk setunggal sama ke kawan dosa juta kali dosa wolong atus juta Nabi jadi mantan mahari mas kawin wolong atus juta sementara kalau panjenengan cukup seperangkat alat sholat turing sah-sah-sah mudah buat itu Nabi nyambut gawe Mbah Hasyim As'ari pendiri NU santrine sampun ribuan isih nyambut gawe Mbah Hasyim As'ari tegur jumbang niku santrinipun sampun ribuan taksih sadyan wonten peken cukir jumbang cukir pasarane pendak wagi Mbah Hasyim As'ari menawi wagi bikak bango ten peken cukir Satria kula santri tebiren jaman kuno yen lagi kawe esok deting cemplong domoni wagi karepe mbah ke ben inggal kalikan pasar yuk prahe ngaji ni termasuk murid Mbah Hasyim As'ari si Mbah Haji Hunuri Iksan Tegalrejo sebagai Idris karena nyar bekerja Bapak Ibu Pak Afif almarhum kecilnya temuin kok terus Mbah Hasyim As'ari sadian sadian kok nuwun sewu midherek riwayat Mbah Hasyim As'ari menurut sadian soto bakul baku mula nuwun sewu pendiri NU niku nate sadian soto bakul baku member nek wong NU do seneng rokok nggih mboten lho menaik kula terus terang buat nanti ngerokok kejawi di samsu gitu waduh beneran di samsu itu boso cino pak di imaknani loro subuh roh rekangan sabwi telu maghrib telu rek suki papa duhur asar isak gitu rokok wengen ini sholat kalau hebat itu mudah-mudah malah zaman kalau teng pondok ini wonten santri gandeng jah pondok bermadan dong rokok ono santri sehingga wisir isini prayogo bermadan rokok separuh pakai bahasa Arab separuh pakai bahasa Jawa kalau si apa si iri yang berlipa dal akli anta adada kudang karan oji samsu juga bisa diwocok lo laku diterbangi kena jasa raya yang berlipa dal akli anta adada kudang sausih mangan apa anta adada yang tau udut sopoh siro apa ten tanah Jawa ini penanam tembakau pertama niku kiai ten tanah Jawa asmanipun Mbah Kiai Abdullah Takwim Kiagen Mekuang terkenal dengan nama Mbah Kiai Kedu ini pun nanam tembakau wonten katekan mereka mengingat gerejo pring sewu munggah dirumprit cedak ketek-ketek di kong
Rodok ngaji tenan dari kok. Tapi ternyata Mbah Kiai Kedu niku isih wayahe Mbah Abdul Jalal awal langit kombol Purworejo. Coba tak sebutan sikit awal langit. Dan Mbah Abdul Jalal niku mantunipun Mbah Raden Santri Gunung Pring Muntilan Magelang. Mbah Raden Santri menika putra putrinipun sing sepuh dipun garwa Mbah Raden Sahid Mantingan Luar, sing putri nempun garwa Mbah Abdul Jalal awal langit kobol Purworejo, kelahiran Jagapura Cirebon, santrine Sunan Prapen Gresik sejarah. Mbah Abdul Jalal menika kata nuraken tiyang-tiyang kula ing Borobudur niku nuwun sewu. Tok songo saiki wonten ning dalang kondang Borobudur jaman biyen niku keturunan Mbah Abdul Jalal Eyang Joyo Kandar. Joyo Kandar. Sing masyhur. Sing duwe aji-aji Om Piang Carito. Tinggal niku kata termasuk mantan Menteri Penerangan Budiarjo niku sing duriyah Mbah Abdul Jalal Aulangi Pondok sejarah. Kalau ngaji ngeten iki teng daerah Paraan niku tiyang-tiyang Paraan seneng kabeh. Mumpun mbakku pasane Pak Haji Rukun barang niku Pak Haji Nur Komar jurakan-jurakan baku seneng kabeh mula nyambut damel kedak nggih mboten ning ora mung nyambut gawe tok ya donga nggih mboten Allah ngendika malam yat muni angdhuku alihi sing ra tau donga tak seneni dawuh Gusti maka jangan berhenti berdoa leres menai sakit dumo semantan kataipun jenengan apal nuwun sewu kula tingali ingkang sawrawuh kataipun tani les kata-kata petani pekebun sami kali kula KTP kula niku petani pekebun nama Ahmad Halwani pekerjaan titik dua petani dan sebagainya pekebun kula petani kula mungkin nandur rekoning mana Pak Tengok Duki berarti bu, nandur wet sticky barang kok berita pertama. Oh, dan itu. Tuan saya bu, gandeng ni rata-rata tani, pulau gagah dungo tani ji, itu kau saking Quran. Buat menaik tersaakan, membuat dibuat catat sehingga stok pulpen kali kertas, utai HP dan rekam. Sawanci-wanci dengan melebut sabit, pekawisan, karangan, ngosewu, ngila akit banyu, midangir, ruwun, macul, macul. Niki diwocok. Tiang nyambut damel menawi mawi dungo, rezeki niki lumpuk, genah tumanjane. Nenek kejok ratau dungo, rang lumpuk-lumpuk, bandane tak genah tumanjane. Gampang wujud ini, malah dulu. Jangan berhenti berdoa. Singkas topol pen, kata kertas namun siap, ya. HP sama siap siap 86 sama gini monggo niki donga tani nuwun sewu pegawai negeri mboten hafal mboten apa-apa sama siap bismillahi monggo masya Allah la quwata illa billah Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. La quwata illa billah. Apal? Badhe lebet sabin, Tegal, Pekarangan. Niki pun maos. Macul, matur, ngilaken toyo, dangir. Niki diwaca. Pun maos mawi lagu kene. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Laku wata illa billah bismillahirrahmanirrahim masya Allah laku wata
Ini pun sakit sak mampunipun Allah ngendika man sabalahu dzikri an mas'alati aqtaitu qabla ayyas alami rawahu Tirmidzi. Hadis qudsi Allah ngendika sing sapa wonge ketungkul dzikir nyang ingsun nganti ora kober nyuwun apa-apa, ora kober donga apa-apa, tak kei apa-apa sadurunge nyuwun apa-apa kurang apa. Udin banget. Allah ngendika sing sapa wonge ketungkul dzikir nyang ingsun nganti ora kober donga apa-apa, ora kober nyuwun apa-apa, tak kei apa-apa sadurunge nyuwun apa-apa kurang apa. Udin banget lagi. Kalau disuji caranipun sepatu sebenarnya ketungkul dzikir rutin habis sholat buat nusa suwi-suwi sekitar 10-12 menit jamun cukup. Siti ajek lu HP timbang akeh lu ajek timbang. Nuwun sewu. Batu sholat satu sudah dibuat diwaca cukup 12 menit langkung kaya timbang kadang-kadang dikir pengkitung ewu bayang bayang pitung lan atau dikir ijinkan ini umat-umatan gimana sing api umat-umatan kok umat-umatan ayo mulu dikir supaya ajek nganggo guru jenggane torekong gimana simbah Kiaji Ahmad Abdul Haq dan harwatu congol ngendika sholat tanpa wirida podo karo kapal tanpa penumpang senajan kapale gede kosong rama penumpangnya nang segoro kena ngombak doyan ditumpai ora tenang malah iso njumplang kula wong sholat ora tau wirida kon khusuk angel kudeng boleh mari. Kula Mbah Hasyim As'ari pendiri NU paring contoh gadah guru syariat gadah guru tarekat. Guru syariat Mbah Hasyim As'ari sinten pertama guru Simbah Kiaji Khalil Bangkalan Madura pengkali Mbah Kiaji Soleh Darat Semarang. Mbah Hasyim As'ari niku merguru dateng Mbah Soleh Dalang Semarang. Sareng kasih Mbah Kiaji Ahmad Dalang saking Yogyakarta. Dadi pendiri NU pendiri Muhammadiyah niku padha-padha murid Mbah Soleh Dalang Semarang. Oh, tentuan itu sejarah. Termasuk Mbah Duit Polo Kiai kasih murid Mbah Soleh Dalang Semarang. Mbah Soleh itu sadar ini mondok teng Mekah, mondok teng Bulus Purworejo dadi santrine Mbah Kiaji Ahmad Alim Bulus. Salah satu keturunan Mbah Ahmad Alim iku Bupati Temanggung Pak Al Halik. Ngeten niku. Mundilan yo kidul niku wonten yen Mbah Kiai Tahrir Petos sing diputra wonten ing
Pak Kastolani wonten ing pundi niku? Pabilan. Pak Tahrir tetos. Ibu Duriyah Mbak Ahmad Alim Bulus. Mbah Hasyim As'ari gagah guru syariat. Guru sing mulang babakan sholat, wudu, zakat, haji. Uki gagah guru tarekoh. Guru sing mulang babakan ati. Kula nang ilmu tarekoh ana jenengane latifatul qalbi. Ada latifah-latifah. Latif ki maknane alus, nek latifah ki alus banget ngono mari. Ada bedanya, ada tak balaghah itu. Kalau nuhud itu bergerak, kalau nahdoh senantiasa bergerak, maka itu nahdoh itu ulama, bukan nuhud itu ulama, senantiasa bergerak, enggak cuma kadang-kadang saja. Maka ada tak mubalaghah di situ. Senantiasa bergerak. Ya itu sak nevene, ya mesti mati, fataya tailors, ya ansor, ya banser. Banser ini singkatan barisan ansor serbaguna. Yang banser barisan ansor serbaguna, ansor singkatannya anti negolib subversif all the first reaksioner. Kadang-kadang ansor itu adalah singkatannya. Tolong direkam singkatan ansor. Anti negolib subversif all the first reaksioner. Pak Yai kok preso kula mantan pengurus Ansor Kota Madya Kediri. Kula wit alit pun mireng ngendikanipun Mbah Yasin Blitar. Iku singkatan Ansor, kula namung niru Mbah Yasin Blitar. Anti negolem subversif all the first reaksioner. Apal? Mbah Hasyim As'ari guru Torekoe sinten Mbah Kiai Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan Dipomenggolo Termas Pacitan Jawa Timur. Mbah Hasyim As'ari nate dadi muridé Mbah Mahfud Termas nalika teng Mekah menjadi katipnya Syekh Mahfud Termas. Mulung pondok niku penting nuwun sewu. Teng tanah Jawa iki sing paling kendel nantang londo ki sing tau mondok nggih mboten. Wonten santri lahir wonten dusun Tegalrejo, Kecamatan Tegalrejo, Yogyakarta. Santri kalau asmanipun Onto Wiryo. Mondok teng Tegal Sari Getis Ponorogo Jawa Timur. Dadi santrine Ki Haji Hasan Besari lan Ki Haji Nur Sodik. Mondok teng santren Bagelen Purworejo menjadi santrinya Ki Haji Baidowi Bagelen sing semare teng Gudikan Bantul Yogyakarta. Ki Haji Baidowi punya putra namanya Ki Haji Hasan Mukibar. Salah satu keturunan Ki Haji Hasan Mukibar hari ini menjadi Menteri Perhubungan Bapak Insinyur Budi Karya Sumadi. Jangan singgah di jalan tol Megelang ini Pak. Onto Wiryo ngaji tasawuf tarekoh dengan Ki Haji Taftazani Kartosuro. Terakhir Onto Wiryo meniko ngaji ilmu hikmah kanoragan, ilmu kekebalan tubuh dengan Ki Haji Nur Muhammad Ngadiwongso Salaman Magelang. Ilmu kekebalan tubuh ini cara banser bangsani muntal gotri bari perik-petuk barang ini bangsa udin boten kayu setinggi udin boten Onto Wiryo Bu Sedo dipun sarakan teng Makassar ujung pandang dekat Pantai Losari. Samonate dugi Pantai Losari kula sampun. Konon Pantai Losari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisi.
ketemu di situ untuk memandu janji, tapi akhirnya dalalah ingkar janji, pindah ke tanah jalan. Elvi Sukaisi menangis, meraung-raung kesakitan karena ditinggal oleh dalalah. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benang Mas. Mudeng boleh Pak Ibu. Ontawaryo patungi numpak jaran putih, nganggu jubah serbanan ono krisi, dipasang teng alon-alon kota Magelang. Saat ngisoro patung ono tulisani Turonggo tinitihan sesekaring bawono. Kuda sebagai kendaraan menjadi bunga dunia. Ontawaryo oleh pemerintah namanya dijadikan nama sebuah kampus negeri di kota Semarang, di Tembalang dan Kelungguran. Bahkan oleh pemerintah Ontawaryo namanya dijadikan nama Kodam Jawa Tengah dan Yogyakarta. Ontawaryo terkenal dengan nama Pangeran Diponeg. Itu santri bodoh. Asmane asli Ontawaryo, asmane Kiai Abdul Hamid, asma masyhure Diponegoro. Dene asmane komplit Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Ontawiryo Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Kelas Naron. Apal? Kula wangsuli mbok menawi wonten ingkang badhe ngrekam nipun. Soale Diponegoro niku tiyang saleh, Pak. Tiyang saleh disebut namanya temurun rahmate Gusti Allah. Nabi sing ngendika, Nabi ngendika, "Idza dzukira sholih nazalati rahmah." Yen ana wong saleh disebut asmane temurun rahmate Gusti Allah. Nabi sing ngendika. Yen rahmate Allah medhun, slamet saka bahaya. Nuwun sewu. Mila tenggerobogan wonten tiyang saleh asmane Kiageng Selo. Tiyang gerobogan kapan ana bledek muni kula putrane Kiageng Selo. Slamet asa bledek. Wong Kiageng Selo niku tiyang saleh kok nggih mboten. Mudeng mboten. Pun siap asma Diponegoro kula wangsuli nggih. Pun siap HP-HP Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Ontawiryo Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Kuas Laro. Apal? Apal yang lu Kuas Laro? Mudah lu Diponegoro menikah mulai dipun Mbah Kiai Haji Nur Muhammad Nabi Wongso Salaman. Mbah Nur Muhammad itu muridnya kantah ingat resipun Diponegoro. Lajeng wonten Mbah Gajah Lampong wonten Salaman. Sawingking makame sawingking SMK Muhammadiyah Salaman itu. Wonten Mbah Abdus Salam Brengkel Salaman. Wonten Mbah Kiai Gedung Semari wonten Blundo niku lho sak lan dalan itu. Itu. Lajeng wonten muridé Diponegoro Mbah Kiai Gusti sak kene di jembatan yo. Bendera niku mungkin sih. Tempare nggih, pare. Mbah Kiai Gusti. Nalika perang Diponegoro, bendarane niku Mbah Kiai Gedhong niku blundu. Termasuk nuwun sewu, termasuk Manggolo Yudane Diponegoro sing Mbah Kiai Abdul Rauf baipun Mbah Dalhar. Mbah Dalhar bin Abdul Rauf Manggolo Yudane Diponegoro sejarah
benora kepaten obor nggih mboten niku. Tapi sejarah. Mila menawi njenengan kersa tindak dhateng Magelang, mresani kamare Pangeran Diponegoro wonten kantor Ekskars dengan Kedu, sekarang namanya Bakor Wilbuwa Jateng, dekat bekas kantor BPKRI pertama. Diponegoro gadah tilaran tiga Quran, tasbih, kitab takrib. Iku tinggalan Diponegoro. Lah kok Quran Diponegoro tiang Islam. Lah kok tasbih Diponegoro ahli dikir, malah torekoh. Profesor Salim Said, guru besar ilmu pertahanan di Jakarta mengatakan, Diponegoro tokoh torekoh. Habib Putri bin Ali bin Yahya Pekalongan, One Team Press mengatakan, Diponegoro torekoh itu yo satoria yo kotiria. Satoria kates sebelah Maliki Gililoyo. Kotiria kates sebelah Kiai Munir Maliki Budit Meduro nggih mboten. Mbah Munir niku. Mbah Munir menika yen sedo niku Bapak kula sampun damel kuburan wonten ing Gurus. Bari kesane kalu timbul niku sing Mbah Dalhar ora manengaken wis ben dikubur nang Meduro. Mbah Dalhar sedalu sejarah dulu. Kula kok nembe sak jaring niku ziarah teng makame Mbah Munir. Niku Mbah gedhe kula kamase Bapak kula. Mboten. Bapak kula asmanipun Tamir Kondur Haji Lajeng Sidik. Mbah Munir Kamase Mbah kula setengah saking karomai Mbah Munir menika midherek riwayat Mbah Munir menika nampi undangan genduren tigang panggena bar magrib wektune padha nggih. Dinane podo, tanggali podo, jame podo, omai bido, dirawi kabeh. Kalau main Mbah Munir. Ngoten itu Pak. Kalau mau ziarah mereka ingin tak cuman. Diponegoro toreko. Tilaran kapeng tiga, kitab takrib, kitab madhab Syafi'i. Mula Diponegoro bermadhab Syafi'i. Nuwun sewu. Madhab Syafi'i, madhab sing luwes moderat. Madhab sekawan niki, sing pertama kali paling sepuh madhab Hanafi. Madhab Hanafi menika rasio lebih dominan daripada dalil nakli, itu Hanafi. Kalau madhab Maliki, dalil nakli lebih dominan daripada akal, itu Maliki. Kalau Syafi'i, akal dan nakli seimbang, moderat Imam Syafi'i. Ahlu sunnah wal moderat. Bila Pak, Tuhan Sewu Megelang ini wonten Kiai Masyhur Wali. Gadah guru syariat, gadah guru thariqah. Lahir wonten Jeporo. Asmanipun Mbah Kiai Hasan Askari. Lenggah teng desa Mangri, terkenal dengan nama Mbah Mangri. Gadah guru syariat, gadah guru thariqah. Guru syariate Mbah Mangri, sinten Mbah Kiai Ibnu Hajar. Tempel sari kali kajar Wonosobo. Guru syariate Mbah Mangri kaping kalih, Mbah Ki Rohmat Kleteran Gerabak. Ramanipun Mas Umar, ramanipun Mas Khalil. Dene guru torekoe Mbah Mangri, Mbah Mangri be'at torekoh kaksat bandiyah Khalidiyah dateng si Mbah Kiaji Arwani Kudus. Sejarah. Ketika Bung Karno membacakan teks proklamasi di Pegangsaan Timur Jakarta, tampillah putra tarekat mendampingi Bung Karno. Dari kampung Batu Hampar, Payakumbuh, Sumatera Barat, sang ayah bernama Ustaz Haji Jamil, guru Torekoh Naksabandia Kholidiyah, punya putra bernama Muhammad Hatta, Pak Hatta.
terpilih sebagai wakil presiden pertama Pak Hatta Putra Torekok. Saya sejarah Pak Hatta Putra Torekok ratau diterangkan sekolah. Saya diterangkan sama Bapak Koperasi gitu. Pak Hatta itu ramanya itu Ustaz Guru Torekok sejarah. Kula njenengan nuwun sewu muga-muga paling ora istiqomah ya. Mbah Wahab niku hebat. Mbah Wahab hasbullah tambah beras jumbang hebat. Indonesia merdeka tahun kawan dosok gangsal. Ning sakderenge tahun 26 Mbah Wahab sampun ngendika Indonesia tanah airku. Sak dari kita tahun 26 mulai ngendika mawi bahasa Arab menawi mawi bahasa Indonesia di bledek-bledek londo ngertos bledek-bledek bener Pak? Sopo? Bu nate di bledek dari bu jenen sopo sih bledek dari bu? Mbah Wahab ngendika nganggo bahasa Arab nganggo lagu Indonesia biladi antaun wanul fakhoma kullu mayya tika yauman tomi hayyal kohimama. Mbah Wahab ngendika Indonesia biladi cara jawane Indonesia tanah airku. Orang Melayu mengatakan tanah air kita. Maka tokoh Melayu bikin lagu Indonesia tanah air. Saget gue sarang-sarang tuh. Hadroh siap. Yang bisa nih mengiringi selawat, ra bisa mengiringi lagu-lagu nasional, kurang nasionalis. NU punya misi diniyah watoniyah. Ya keagamaan, ya kebangsaan itu misinya NU. Siap? Gue saran-saran nebang. Nuwun sewu nggih. Gue bareng nebang anak wong tani omah nang pinggir kali. Mudeng bener iku. Kubro siswa tambah cekok modal bisa kok. Saat ini Indonesia tanah air kita siap ya. Nuwun sewu mangke dumugi kata-kata di sana kula suwun ngaco kabeh. Di sana kok ngene ya ora sembodo. Sing dudu ora ngerti mana sana. Sing tegas yo mana sana bener lho. Pun ngecungi kula ora apa-apa. Siap. Indonesia tanah air kita, pusaka abadi jaya. Indonesia sejak dulu kala tetapi puja-puja bangsa di sana. Tempat berlindung di hari tua sampai akhir menutup. Lengacung kurang kompak tak dari. Singolah kerso ngacung kalau tunggu akan jembar rezeki ini. Sing kerso ngacung tak tunggu lo lo jembar tinggal pintu puluh ya. Siap? Indonesia tanah air kita, pusaka abadi nan jaya. Indonesia sejak dulu kala tetapi puja-puja bangsa
besar kanku dah sampai ke hidung di hari tua sampai akhir menutup mata. Kok dong itu ikulah nopo Alhamdulillah. Nuwun sewu, Indonesia niku di sini apa di sana, ayo. Tadi Anda bilang di sana. Kenapa berbalik? Di sini apa sana? Sana. Ternyata zaman kula mondok dipun mucal guru kula. Lokasi cedhak, panggonan cedhak disebut tangguh kaya-kaya aduh kena asal niate takdim rumah toko promo unggah-ungguh kena lokasi cedak barang cedak disebut kaya-kaya aduh kena. Allah kasih contoh dalam Al-Quran. Al-Quran dekat di hadapan kita orang-orang mukmin, tapi Allah berfirman kaya-kaya Al-Quran jauh. Allah berfirman dalikal kita gula roi dalika kui kata ganti isim isyarat nur utuh no barang sing adoh mongko Quran ki cedhak lho yen cedhak lak kudune hadal kitabku. Allah orang ngendika hadal kitab ning dalika saya ini jenengan hada yo ora ngerti dalika yo ora ngerti biar ra mondok ayo mulo mondok ki penting ki begitu mondok ki penting. Hari ini ada sebuah penelitian, sebuah kampus mengadakan penelitian. Ternyata orang-orang tua yang anaknya di pesantren rata-rata usianya lebih panjang-panjang daripada orang-orang tua yang anaknya tidak di pesantren. Global ini ada riset dari kampus penelitian. Orang-orang tua yang anaknya di pesantren rata-rata usianya lebih panjang-panjang daripada orang-orang tua yang anaknya tidak di pesantren. Kalau ngaji waktu itu nyari tengok-tengok ke bumena atau dikeploi kalau balik ini dikeploi masa keploi itu gimana ini kurang cerdas sama dulu. Ternyata orang-orang tua yang anaknya di pesantren rata-rata usianya lebih panjang-panjang daripada orang-orang tua yang anaknya tidak di pesantren. Terima kasih anak-anak. Kan anak didik enggak ada bapak didik. Mudah banget. Dulu ada tokoh pendidikan nasional. Almarhum Dr. Dawes Dekker. Siapa itu Dawes Dekker? Yang punya nama lain Mutatul dan Setiap Budi. Beliau seorang Belanda dikirim ke Indonesia untuk merusak bangsa Indonesia. Setelah sampai Indonesia, kenal kiai, kenal santri, pikirannya berubah. Bahkan akhirnya Dr. Dawes Dekker mengatakan, Dr. Dawes Dekker mengatakan, kalau tidak ada kiai dan pondok pesantren, maka patriotisme bangsa Indonesia sudah hancur berantakan. Korek keplok mana? Udah betul, tak balik ini. Ini pernyataan Dr. Dawes Dekker. Bukan pernyataan kiai, objektif ilmiah. Nek sing kaya ngono kiai mungkin dipengaruhi oleh subjektivitas kepesantrenan. Tapi ini pendapat orang luar pesantren. Dokter Dawes Dekker ini londo dikirim ke Indonesia untuk merusak bangsa Indonesia. Sinareng kenal kiai kenal santri, pikirannya berubah. Yang semula akan merusak bangsa Indonesia akhirnya bergabung dengan pergerakan bangsa kita, bahkan semangat Indonesianya melebihi bangsa kita sendiri. Bahkan setelah kenal kiai, beliau punya pendapat, kalau tidak ada kiai dan pondok pesantren, maka patriotisme bangsa Indonesia sudah hancur berantakan.
Alhamdulillah. Pernyataan Dr. Dawes Deker diperkuat oleh almarhum Ki Hajar Dewantoro yang punya nama asli Suwardi Suryaningrat. Suwardi Suryaningrat niku santri niku muridé Mbah Kiai Sulaiman Zainuddin Kalasan Jogja, santri ngaji Quran, ngaji kitab kuning. Saya ini sejari diajar Dewantoro ngaji Quran, ngaji kitab. Ra tau diterangno nang sekolah, sing diterangno wong tuturi handayani. Lho. Sudah bagus, cuma belum sempurna, betul? Betul. Pendapatipun diajar Dewantoro diperkuat oleh almarhum Dr. salah seorang dokter Sujatmoko, mantan rektor Universitas Perserikatan Bangsa-Bangsa, orang Indonesia yang pernah direktor di PBB, Dr. Sujatmoko, dalam sebuah seminar di atas 50 tahun yang lalu, beliau mengatakan di Jakarta, dalam sebuah seminar, beliau mengatakan, pada zaman akhir ini, alternatif pendidikan terbaik adalah pondok pesantren dengan catatan dikelola manajemen modern. Apa yang modern manajemen? Tata organisasi. Orang dinilai ngaji tetap pakai metode salafiyah, tidak boleh ditinggal. Manajemen modern. Tulisannya mana kebenar? Beliau moco, manajemen. Katanya mana gimin, kata mana gimana, mana gimut barang itu. Mudah betul. Malah wonten teng Jeporo wonten larik estri alit sekur 13 tahun ngaji Quran, ngaji tafsir, menjadi pendekar bangsa harum namanya. Tapi namanya bukan harum. Cinta? Kartini itu putu kiai, Mbak. Teng Mayong Jeporo wonten kiai asmanipun Romo Kiai Madirono. Gadah garwa asmanipun Bu Aminah. Gadah putra putri asmanipun Bu Ngasiro. Dinikah Bupati Jeporo duwe putra putri ngaji Quran tafsir sinten asmane Kartini. Sinten sing mulang ngaji Mbah Soleh Darat Semarang. Betul itu. Guru ni Mbah Hasyim As'ari, guru ni Mbah Haji Ahmad Dahlan, guru ni Mbah Haji Zarkasih Berjan, guru ni Raden Ajengkar. Ngoten sejarah. Kartini ngaji Quran. Dening Mbah Soleh Darat dipun mucal tafsir pakai bahasa Jawa. Sedareng dipun mucal tafsir Kartini matur. Dan Mbah Soleh Romo Kiai Kulowau panjenengan mucal kulo tafsir Al-Quran melalui basa Jawi. Manah kulo tentrem ayem Romo Kiai. Mbok inggih Romo Kiai kulo suwun kersa tafsir Al-Quran 300 juz damel sedaya 300 juz kersanipun damel pedoman kanca-kanca kulo yang estri tanah Jawi. Waktu itu Kartini tidak mengatakan yang estri Indonesia. Kenapa? Pada zaman Kartini nama Indonesia belum lahir. Yang ada Nusantara Jawa Dwipa. Kalimantan belum ada yang ada Borneo. Sulawesi belum ada yang ada Salabes. Jakarta belum ada yang ada Sunda Kelapa. Sumatera belum ada yang ada Andalas. Duga menaik gajinan kok belum kertas dulu. Udah balik-balik. Kartini matur-matur Mbah Soleh dan Diko. Duh, orang gampang lho nafsi di Quran gue duh. Wong kena nafsi di Quran duh. Sarate duwe ilmu bantu tafsir sing komplit. Mulai sekolah nahwu shorof, gramatika Arab, batik, ma'ani, bayan, nasir masuk asbabun wurud, asbabun nuzul lan liyane sik wae kena nafsir Quran. Ra gampang nafsir Quran. Mbah Soleh ketika wonten Kartini matur,
Nuwun sewu Rama Kyai, anggen kula usul jenengan nafsir Quran 3 juz, kula gadah keyakinan sedaya ilmu jenengan sampun kagungan. Artinya matur-matur itu. Akhiripun Mbah Soleh menika lajeng nuwun sewu menundukkan kepala berbesrili. Kok ana bocah wedok cilik sing kaya cerdase usul gawe tafsir Quran. Lita wekdal Kartini dipertimbali Mbah Soleh. Mbah Soleh ngendika, "Duk, Kartini, dongakno wae ya, muga-muga aku bisa nafsir Quran 30 juz nganggo basa Jawa." Dimulailah penafsiran Al-Quran ke dalam bahasa Jawa, nembe rampung 13 juz. Dicetak pertama kali Singapura dengan judul Faidur Rahman fi tafsir ayat Al-Quran karya Kyai Soleh Jarah Semarang usul Raden Ajeng Kar sejarah. Sayangi sejarah Kartini ngaji Quran ra tau diterangno nang sekolahan nggih mboten. Sing diterangno mung habis gelap terbitlah terang ki bahasa Indonesia cara dagingan jenengane padang nggih mboten. Kulo nang dagingan ana lagu padang. Padang bulan monggo padang kaya rino rembulane sing gawe awe monggo sareng padang. Yeah.
pun taiis wepek korkoli remember this don't sleep in the evening come here I will tell you how it feels in the evening come here sarofan jadidah sebaik-baik generasi adalah yang mempunyai sejarah kegemilangan masa lampau tapi juga dia membangun akoma linafsihi sarofan jadidah dia membangun kegemilangan masa kini baik ahli berjuang mutune anake yo ahli berjuang itu sebuah syair pulau kawe cilik pun apa syair ini Sirul alamin ladawu humuli ida fakhor tahun takaru jududa seorang pemuda apa Ansor apa Ibnu punya seboyan wa abakunal asatu fi kulli makrokin mata ghobatil asatu komat fuhudua artinya nenek moyang kita dulu adalah singa-singa di setiap medan perjuangan maka ketika singa-singa tua telah tiada muncul singa muda sebagai gantinya inilah anak muda sing progresif sing gentleman ini, gentleman agreement alhamdulillah dengan ingin semua ahli ngawas kalau suwun cepengi menaiki dengan nama lakan suci ini nopo dikir nopo selawat nopo wan yang wis mulai bosen cara wong medayo wis dibuka no lawan wong nek ngamal opo gai nek wis mulai bosen cara wong medayo wis dibuka no lawan garek lebih berdeng subuhane metu kula yang wis mulai bosen bosene diperangi aja dilakoni kok wis arep bulawan kok aja jumbale iki bali terus buah-buah melu wakingan buah melu yasinan buah melu tahlilan nek wis mulai bosen wis tondo arep ditompo bosene diperangi tetep yasinan tetep tahlilan cucu-cucu leren Allah kurang mahdi leren baik itu mudah buat mbak ini ingkang terakhir iki sampun dalu sanget nggih mboten. Terakhir kula kepingin kan rawuh sedaya penyuwune disembadani Allah.
tiang menaik kepingin penyuwune disembah dari Allah, syaratipun kudu kangen dateng Kanjeng Nabi. Nomor sewu, yen ora kangen karo Nabi ra bakal penyuwune disembah dari Gusti Allah. Tiang ingkang kangen dateng Kanjeng Nabi menika Pak Bu, nomor sewu wonten tanda-tanda pun mencintai amal-amal yang dicintai oleh Nabi. Nabi seneng zikir, sing kangen seneng zikir. Nabi seneng jamaah, sing kangen seneng jamaah. Terus Nabi seneng maca selawat, sing kangen seneng maca selawat. Nabi seneng ngopeni bocah yatim, sing kangen seneng ngopeni bocah yatim. Nabi seneng sholat duha, sing kangen ya seneng sholat duha. Ono ngaku kangen karo Nabi kok ra tau sholat duha, ra ngandel nek kangen. Ra ngandel nek cara gadingan jenenge bel gedes. Tetos bel gedes itu apa? Napa? Tambahi tai rase bareng. Bondo, arto, rezeki, gaji, sertifikasi, bengkok, tunjangan, jabatan, honor, penyuluh, bagian, BLT, nek ora dipagiri nggo salat duha, ra nglumpuk-lumpuk badane. Mulai yen ana wong nyambut gawe wis ketekuk-tekuk, bondo kok ora nglumpuk-lumpuk, rasa kekar sambat karo tonggo, ketara ora tau salat duha. Mudeng mboten bareng. Mula kangen karo Nabi niku penting, maka grup Hadro suka memanggil orang-orang yang kangen sama Nabi. Kangen iki cara Indonesia ini sebenarnya rindu. Orang yang rindu kepada Nabi bahasa Arabnya asyikun Nabi. Asyik itu artinya rindu. Nabi bergelar Al-Mustafa, maka orang yang rindu kepada Nabi gelarnya adalah asyikun Mustafa. Grup Hadroh suka memanggil-manggil ya asyikul Mustafa, hai orang yang rindu kepada Nabi. Absir, bergembiralah, binailil muna, keinginan Anda dikabulkan Allah dengan salam rindu kepada Nabi. Dipanggil pakai lagu saya pernah dengar dan bisa menirukan, ya asyikul Mustafa absir. Nuwun sewu, ini lagu terakhir nih. Kula kepingin sanget ingin sawarawus doyo dalu menika pikantuk ganjaran ngumpulin ibadah 10 tahun awan poso bengi sholat sunat. Nabi ngediko idkhol surur ala qalbil mukmin khairul min ibadati siti nasanatan kiamiha wasiamiha. Nabi ngediko gawe lego atine wong mukmin siji ganjarane ngumpuli ibadah 10 tahun awan poso bengi salat sunat. Ansor mriki gadingan nimbali kula. Kula saged sowan mriki nderekaken jenengan. Ansor-ansor lego kabeh leres. Kula entuk ganjaran kaya ibadah 10 tahun awan poso bengi salat sunat. Nek sing entuk ganjaran semoreke kok namung kula, kula mboten marem tetep. Kula marem banget menehi jenengan sedaya entuk ganjaran kaya kula. Kersa mboten? Mbok menehi kersa, terus budi nek kula jak jenengan sedaya gawe lega kula. Tanpa biaya. Kula lega banget yen lagu terakhir iki jenengan karo lenggah, karo olahraga kabeh. Ngontrol kolesterol. Carane ubah-ubah tangan kabeh ning iki. Kersa mboten? Sing ora kersa kene iki tak dolan jebar rejeki iki. Sing kersa luwih jebar tinggal 70. Siap. Siap. Banser kene iki kabeh. Banser ketok kene. Banser. Banser akhire tunggal iki. Kabeh nang kene karo kene iki. Banser masuk sini. Ayo. Banser. Ya, siap. Tunggale iki tunggale. Tunggale sing macet. Untuk banser harap segera ke depan. Nah. Untuk jabatan panggung.
Monggo. Siap. Buzzer-buzzer yang di belakang. Ini perintah pengurus wilayah. Kulo nu wakil RS Raya Cina Jawa Tengah. Perintah. Merangkap penasihat Pak Ganusa Musa. PB, yo PB pada Musa. Siap, buzzer. Tunggali dan kini rapopo. Tunggali dan kini. Tunggali suan lonjar. Siap. Siap. Kontrol kolesterol gue pada itu. Pakai kopi. Alhamdulillah. Ibu bagi ibu rasakan tunggu. Kanan, sebagian kanan kiri. Sebagian tunggu. Ini lagu terakhir. Jenengan kapan kelebu pulau untuk ganjaran yang ibadah sudah tahun awan poso bagi sholat siap ya asyikol Mustafa abesin Oh.
pengendali ahli sunnah wal jamaah. Sampun songo kejuri dan sebagainya. Ingat ternyata ini penting dalam kontrol kolesterol. Ternyata kambing itu tidak mengandung kolesterol, tapi mengandung cempeh ini berarti. Udin betul. Kerten mawon atur mula mugi-mugi wonten manfaatipun. Mugi-mugi rawuh sedaya paling ana jembar rezekinipun. Pampil urusanipun, sinembadan penyuwunipun, istiqomah ibadahipun, sihat laras badanipun, soleh-solehah putra wayahipun. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten, wallahul muwaffiq, monggo kita dumadi rumiyin nggih. Nuwun sewu mangke menawi kula ndonga ringankan lisan kita untuk baca amin ya. Saya baca kitab Tafsir Sawi. Di situ Syekh Ahmad Sawi mengatakan, ketika ada doa, ada orang mau baca amin, begitu terucap kata-kata amin, terciptalah empat malaikat. Allah menciptakan malaikat dari huruf alifnya lafal amin, dua dari huruf mimnya lafal amin, tiga dari huruf ya-nya lafal amin, empat dari huruf nunnya lafal amin. Begitu terucap kata-kata amin, terciptalah empat malaikat. Empat malaikat diperintah oleh Allah. Allah perintah malaikat-malaikat sing padha maca amin kok dongakno supaya dosane kabeh diampuni Allah. Allah dawuh malaikat-malaikat sing padha maca amin kok dongakno supaya penyuwune disembah dari Allah. Kalau malam ini tiap seorang yang hadir baca amin 20 kali terciptalah 80 malaikat. Leres. Sing ramah kelakon kuwi tenan wong sing ngendi? Pinten? Upami sing ramah 1000 ping 8000 80.000 malaikat malam ini mendoakan kita semua. Dongane malaikat mesti mandini. Wong malaikat ratu maksiat. Malaikat ke arane mau ibadah. Yen iblis kita arane mau maksiat, nek menungso kadang maksiat kadang ibadah. Lho nggih mboten. Dungane malaikat mesti mandi. Mulus ayat itu mangke sak wanci-wanci kula ndonga ringankan lisan kita untuk baca amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sayyidatina ashabi Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li kalimati sulthani wa maghfir lana dhurbana khotayana kullaha wa dhurba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikh masyayikhina wa dhurba kaffatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'al biha di qaryah-qaryah tanggadingan wa mahawaniha makmuratan bin nur wal huda wal rahmah wal hidayah wal barakat wal khairat wal futuhat wal fidut wa kathratil jama'ah wal talamit wal arzat wal istiqomah wal syikhah wal afiyah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya Allah ya muyassir wa tu'assir ya mujamilu tujamil ya muyassir wa tu'assir rabbi tammi bil khair yassir lana kulli asir fa inna taysira kulli asir alika yasir ya man la yahtaju ila al bayani wa tafsir hajatuna ilaika kathira wa anta alimun biha wa basir ikdi hawa ijana wa ijatunya wal akhirah rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi baraka wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.